Presnya pinarak kemin cahayu tembangnya ninggal katresnan ninggal katresnan mriki pundusaipun pun kanca-kanca menika saking anu iki Mas Gawir kalian Mas Tul ki saka Pare Mas Unjet nggih pripun dadi kapolnya dalem menika penak mboten ijen to kalau wau tindak mriki boten karo sopir to mesine nggih mula kuwi Mbak Elisa Mbak Elisa heeh Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran wis wengkah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis boten kersane jumeneng piyambak malah dikira pesinden lempoh lah kowe karo kancane padha-padha kok kulone kula apa kan junjung lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung ngoten nggih ning kersane jumeneng piyambak ngoten lho oke Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng wis ning dhuwur jane munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya oh kene kene kok ayo Elisa halo so masa kudu kete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang nguncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki juga. Aku lho gateke segaan niku apik kok. Oh ngono. Getak kaya paget. Ngono lho. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas kok. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah eno mesti digenduk bangkeane. Ngono mesti pas. Oh, kok sing dikuleno nduleki wonten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Menurut sing tukang anu. Nggawa pendulek dhewe-dhewe iki saiki wisan rasaku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange Mbak Yu Limbo. Lan sedoyo Purwarga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa to iki? Lagi rangan. BGM. Mosok BGM apa, Bang? BGM. BGM mana nih? Bogem. BGM koyo ngono. BGM. Nah, bo. Nggih, Bogem. Nah. Saestu kula mriki niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Halo. Halo, piye lek telepon. Pak Rudi, tanggal samene selo rasa wong nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya, inilah fungsinya rakete kekedengan iki. Kekedengan. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono, Mas. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa pasugatane apa ya? Pecel. Heeh, pecel. Betelok pecel lho. Kaya ditawan nih kan arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, iya tewel. Tak ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nongko. Aku seneng sama Pak Rudi, seneng sama Bu Rimini, seneng karo warga Bogem seneng. Saya kira tak senengi siji iki. Lah nyampe kowe. Si Primus siji iki. Primus. Ya, Bintang film Jakarta. Artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film. Primus. Bojone Jan Faira. Udah. Apa? Pria mong setugel. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune